Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi Rabbi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, kula nambahi keterangan al-fikratu sirajul qalbi halaman 970. Al-fikratu sirajul qalbi faidha zahabat fala ida'ata lahu. Pikiran itu sebagai pelita hati. Maka bila ia padam, maka tiada penerangan baginya. Lo nambahi keterangan itu. Sen keterangane pun panjang, kau tambahi keterangan mari. Saniki keterangane khusus mengenai pribadi kita masing-masing. Ingkang sampun kula terangaken secara umum. Niki kita mikir-mikir pribadi kita masing-masing. Mikir-mikir kersane padang atine weruh apa sing bener, weruh apa sing salah. Kita mboten sumerep napa perjalanan kita kuwis bener, napa perjalanan kita niku tasih salah. Niku kula penyengan mboten sumerep nawi mboten dipun pandang dari tanda-tanda. Menawi kita pandang saking tanda-tanda, saking gejala-gejala, saking dampak-dampak, mawi pikiran-pikiran ingkang mendalam, pikiran yang disertai dengan kesadaran yang murni, niku mangke nembe kita semua. Perjalanan saya ini benar. Perjalanan saya ini salah. Ini menawi kita pikir ingkang estu disertai dengan kesadaran. Walaupun mikir tapi kalau tidak sadar, niki mudeng badhe ngertos. Artosipun ibarati perjalanan dari Jombang ke Surabaya. Niki nek cara perjalanan lumrah melakune
mobil kijang niku per jam 60 kilo, per jam 70 kilo, terkadang karena macet per jam 40 kilo. Niki mestine 2 jam niki pun teko Surabaya. Halo Bapak. Tapi nek upamane ning Surabaya mestine jalan biasa sing lumrah iku 2 jam. Kok sampai 6 jam kok gak teko Surabaya. Iki kudu dipikir kendalane apa. Nek mboten dipikir mboten sumerep. Nah ya toh biasane aku njumbang Surabaya kurang jam. Nek jalan lancar iku bisa 1.5 jam. Tapi aku mulai budak jam 6 sampai jam 6 sore kok urung teko Surabaya. Iki apa kesasar dalan? Apa mobile macet? Niki nek mboten dipikir mboten sumerep estu. Lha ning Surabaya saka Jombang lekok belok Pare. Mari Pare mubeng Kediri. Mari mubeng Kediri terus mubeng Nganjuk. Mari Nganjuk terus Bojonegoro. Bareng ngono terus Tuban, Surabaya. Ya mesti sedina. Wong salah jalan. Utawa mboten ngoten berangkat saking Jombang jam 6 teko Mojoagung. Nggih. Mesine mogok. Dandane mesin dangu. Sampai jam 4 sore nembe rampung. Nggih akhire dugi Surabaya nggih jam 6 sore. Niku mawon untung nek saged dugi Surabaya. Nek mboten saged dumugi Surabaya wonten Mojagung kebegal perampok wallahu a'lam bishawab. Niku satu gambaran kangge buka pikiran. Langsung monggo kita angen-angen awake dhewe melaku goleki Allah. Iku kira-kira aku beat sampai saiki wis 20 tahun. Kok urung teko-teko nggon. Kok isih pancet wae piye. Niki monggo dipikir ada kendala apa? Apa salah jalan? Napa mesine macet? Niki untuk mengetahui juga harus dipikir. Dipikir secara sadar. Mboten emosi. Mboten wedi dilokno wong. Mboten pengen dipuji wong. Mboten. Tapi dipikir secara sadar. Sadar yang mendalam. Lha iya toh. Aku kuis 40 tahun lebu toriko. Tapi kok si pancet bae. Muring-muring yo pancet. Medit yo pancet. Ya seneng dunyo yo pancet. Hasut yo pancet. Lha iku jene gak tekong gun. Gak tekong gun. Terus Bapak cara mbutore kok sakniki kados-kados jarang nggih. Sing sampe makrifatullah ku kok jarang nggih. Nggih enten tapi jarang nggih. Napa malih kok sampe misale diarani tajalli afal, tajalli sifat, tajallil asma, tajalli zat. Iku nggih wonten tapi jarang. Nggih. Para bapak lan para ibu.
Lah tiyang lakoni thariqah sakniki niku kok kerajinan keistiqomahan ibadah niku meningkat. Istiqomai meningkat, ngajine istiqomai meningkat, jamaahim istiqomai meningkat, luman nggih mboten istiqomah. Lumane meningkat, kesabarane meningkat, tawakal narimo niku nggih meningkat, niku bonsai. Tapi nek niki babar pisan ora kecekel. Jadi yo la farqo baina thariqah wala thariqah. Kano bedane antara nglakoni thariqah kalih mboten thariqah. Para bapak, niki monggo dipikiri sarana sadar. Iki kendalane nok endi? Nek mboten dipikiri secara sadar, mboten ngertos kendalanya di mana, ya pancet ini terus. Mboten ten perubahan sama sekali. Ini pancet jenenge, pancet. Nah, para bapak. Riyen kula nate ngaturaken dawe Asy-Syaikh Abdullah bin Mubarak. Asy-Syaikh Abdullah bin Mubarak dawahaken adabul khidmah a'azu minal khidmah. Adabul khidmah a'azu minal khidmah. Toto kramane lumadi maring Allah iku isih luwih mulya katimbang lumadine. Kanthi jelas toto kramane ibadah iku luwih utama katimbang ibadah. Nek kapane ibadah, ibadah maring Allah. Ibadah rupa napa mawon niku ujung-ujungnya pahala. Ujung-ujungnya pahala. Artinya keberhasilan akhir adalah ganjaran. Tapi kapane tata krama? Tata kramana ibadah itu ujung-ujungnya keparek maring Allah. Di puncak akhirnya cedhek maring Gusti Allah. Iku ne adab. Ganjarane Allah dibanding ambek parek ambek Gusti Allah. Iku jauh lebih baik parek. Parek ambek Gusti Allah. Para bapak padha-padha nukang batu. Nukang batu tata krama ambek juragan. Mbek nukang batu ora tata krama ambek juragan. Ya oleh gaji. Tapi gajine diade amplop diuncalno. Noh opahmu. Kalian tata krama bagus para bapak. Kapane tata krama cedhek ambek juragan. Ora trimo diuncalno, diceluk mrene. Sadurunge diwehi bayarane kongkon mangan dhisik. Monggo-monggo dharien. Dikongkon mlebu omah, dikongkon nunggu kursi sengkuk. Madep meja makan, piringe bagus. Banjur ditambah, diparingi ongkos kerja janjinya dulu. Ini ongkos kerja pinten.
Kalau sehari 50 ribu dibayar 6 hari berarti 300 ribu. Niki Pak ongkose janji kula. Niki kula sukani bonus 1 juta. Isi gede bonus ya Pak ongkose. Dariki para bapak nek tata krama. Jadi ibadah ambek tata kramane ibadah iku sih mulya. Toto kromone. Roto-roto ingkang kita lakoni ku tasi ibadai. Toto kromo masih jauh belum. Tapi skandalnya Pak Lut ni ku dadi mantan ya ora kondo sing di rumah. Ngoten niku. Iku dene dipekenake tok. Pekenake tok sempenting hasil. Buh wong liya rugi ya babat. Wong ora ditata krama. Wong babat. Lah mulane tata krama niki sing kemungkinan kita itu salah. Sehingga ora tekan-tekan Surabaya. Kebien nganti saiki salat kok rasane pancet kaya rutinitas. Pancet salat iku rasane kaya nekani kewajiban. Rasane niku dereng ngrasa nikmat, kados pundi nikmate salat, kados e dereng. Iki jenenge durung tekan-tekan nggon. Iki cara mlaku ngoten ora kok trimo sedina sampai rong dino kunjungan teko Mojokerto tok. Untung bisa teko Surabaya. Nek macet ning Mojokerto ya nggih. Balik nggih. Balik jumbang maneh. Berbapak monggo kita teliti awake dhewe. Meliti awake dhewe apa kira-kira salah jalan. Kok sampai sehari gak teko Surabaya. Apa salah jalan? Coba saniki kula tak ngaturaken dawuhe. Nggih. Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Dengane seorang wali kutub. Nggih. Dada sanad sing cedhek kanjeng Nabi kegangan seorang tok. Enten kegangan dua orang ya, saking hebatnya tiang. Jadi dibiat langsung kali tiang simpun pecah ya. Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Ini lahir tahun 898 Hijrah. Wafat tahun 973 Hijrah. Ini berarti dengan kesan pada abad ke-10. Kalau Bapak Asy-Syaikh Abdul Wahab Asy-Sya'rani kundhawuhaken di nyuprih thariqah ilallah. Golek thariqah ilallah, golek dalan menuju wusul Allah, menuju taqarrub ila Allah. Niku pondasine kudu asyidq, kudu temen. Pondasine kudu temen. Mboten goroh. Pondasine kudu sungguh-sungguh, temen, jujur. Sebabnya apa? Murid niku pada permulaan lebu tarikoh niku gantare koyok klungsune kurma. Koyok klungsune kurma. Klungsune kurma niku niki mengandung nggih sesuatu yang tersimpan.
Kelungsu ini kok kelungsu. Cara pelengotan pelok. Cara sabungotan kecik. Kecik, pelok, kelungsu ini kurma. Niku isi niku mengandung sesuatu. Mengandung sesuatu. Sesuatu niku nopo. Niki kapane ditandur mungkin niku nek kecik metu wite sawo. Nek pelok ditandur niku metu wite pelem. Kapane isi kurma niku kapan ditandur metu wite kurma. Terus wit sawo, wit pelem, wit kurma ku sak temene terkandung di dalam kecik pelok utawa isi kurma. Kelungsu. Terkandung di dalam. Nah, kapane pelok niki utawa kecik niki utawa kelungsu kurma. Niku kok dadak ora apik. Ora apik. Niku gak tukul. Mboten saged tukul. Utawa apik. Apik. Tapi ngepasi peleme pelem sing gak enak dipangan. Yo akeh wae tapi gak ono sing doyan, tiyang mboten doyan. Purbapak artosipun dos pundi. Dadi wong bi'at thariqah iku pondasine temen. Nek pancen temen pondasine niku temen oleh golek dalan menuju maring Allah. Terus mengke tukul wit. Upama tak gambaraken pelok. Niki tukul wit pelok. Wit peleme iku dadi ngepang-ngepang, ngepang-ngepang. Woe ngrembaka. Nggih. Woe niku dadi nek pun woe dadi nggih, keluargane saged ngrasakno. Tanggane saged ngrasakno. Ya mungkin juga wong desane saged ngrasakno. Mungkin wong sak negara saged ngerasa. Nggih, para bapak sakniki kata pengepul pelem niku. Pelem Jombang lu sing mangan mboten Jombang tok. Mungkin sing mangan Jombang, mungkin tekan Nganjuk, mungkin tekan Kediri dan mungkin juga sampai di Jakarta. Sampai ngriko ngrasakno manisipun. Terus bapak, semenuko kapan yang mlebu thariqah engko sidik temenan. Nggih. Niki wae mesti bagus. Sampai tekan makrifat Allah. Sak mboten-mbotene akhlak budine ku dadi apik. Nek akhlak budine dadi apik satu contoh lumen ngeten tok. Yang dihasilkan dari masuk thariqah niki lumen ngoten tok. Dheweke oleh manfaate, koncone yo oleh manfaate mergo lumen, keluargane oleh manfaate, wong sak desane oleh manfaate, mungkin sak negara oleh manfaate. Para bapak, monggo cobi kita mikir yai kita. Romo Abdul Jalil. Kono biyen leh mlebu thariqah ku sidik temenan, nggih. Terus pundi metu buai. Buai kena dirasakan wong sak keluargane, dirasakan wong sak Tulungagung, wong ki wonten ngene kabupaten Penggalek, Blitar sampai Jombang sampai tekan Tuban, sampai luar Jawa. Niki kabeh ngrasakno hasilé thariqah Yai Jalil. Mergo berbuah, mergo temen. Para bapak, saniki monggo kita raosaken awake dhewe.
Lha kula tore kawae dhewe semene suwene wis manfaati tangga apa durung. Nah niki. Jadi kesungguhan ini kesungguhan. Para bapak, kapan aku tarikah niki goroh? Goroh. Tegese goroh ora temen mung etok-etok. Akhirnya apa khususiah ya pura-pura, ngaji ya pura-pura, akhirnya bujuk karo kiwa tengen. Kiwa tengen tertipu, tertipu. Nuwun sewu, Bapak. Niki didhawuhaken kalih Syekh Abdul Wahab Asy'ari mboten. Mula satane iku teneriku digambaraken wong sing temen-temen oleh golek tarik ilawah. Temene iku metu buahe. Banjur buahe iku nggih membret manfaate maris kabehane tangga, kabeh padha ngrasakno, ahli negarane ngrasakno, nggih daerahe ngrasakno. Tur temene niku terus ngetok. Kebagusan niku ketok. Didelok wong khusus ya ketok, didelok wong umum ya ketok. Umpamane ditutup-tutup ana, Mbah Yai Jalil nutup ana ketemenane, ora iso nutupi. Isih wong iku tetep weruh. Nek Yai Jalil ku temen, masa ditutup-tutupi. Terus Bapak, tapi kapane goroh? Goroku gak temenan mlebu tareka. Anut guru biyuk tok. Nggih. Anut guru biyuk tok. Nggih. Iku jenenge goro. Nggih, goro. Goroe mengke gak akhire nggih tumbuh. Nggih. Tukul ya wah goro. Wah goro. Akhire tangga-tangga ngrasakno goroe. Nggih. Keluargane ngrasakno goroe. Ora temen. Iya to bapak iki diatore kok wis suwe kok ngaplokan bojo. Enten mboten? Masyaallah. Tak takoni mun biat bapake pun yae kok sing ngaploki. Ku biyen biate ku piye, biate ku piye. Iku berarti bohong. Kapan adu pendapat utawa musyawarah baina istri wa zawud nggih bojo lanang bojo wedok iku nek sing wedok ngomong rungokno nggih bener apa ora mone sing wedok nek bener sing lanang ya muni yo aku ya ngono dek tak tampa iku pendapatku nek sing lanang pas muni ya sing wedok menengo rungokno. Masa sing wedok muni sing lanang muni sing wedok muni sing lanang muni cuwek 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 tangane moro keplak keplak wis pirang dina wis pirang wulan wis pirang taun lek piat ning kiai kok isih ngaplokan. Monggo monggo dirasakno nggih dirasakno apa iku ning surga liwat pari terus Kediri, terus Tuban. Apa pancen mobil sing rusak mesine? Kok jane dipikir aja, tanpa dipikir ndak bisa. Dipikir biasa pun ndak bisa, harus dipikir secara sadar. Disadari, disadari. Kalau Bapak wonten niki didhawuhaken termasuk kelakuane murid sing bener. Kelakuane murid sing bener niku kudu mencintai guru. Termasuk kelakuane murid sing bener niku kudu mencintai guru.
Para bapak, mencintai guru ini sebab napa guru niku sebagai petunjuk di dalam melintasi barang-barang yang gaib, sebagai petunjuk di dalam melintasi barang-barang yang gaib. Nek petunjuk melintasi jalan cukup takon polisi, Pak Polisi Jumbang Surabaya itu yang paling cedek liwat pundi Pak Polisi, takon polisi cukup. Ya anu Pak, langsung saja ke timur Mojoagung, Mojokerto, terus Krian, nanti sepanjang Surabaya. Cukup polisi yang nuduh. Tapi menuju Allah itu adalah membutuhkan petunjuk-petunjuk melintasi alam-alam yang gaib. Perbapak barang-barang sing gaib. Bagaimana pola tingkai nafsu. Bagaimana godaane nafsu. Bagaimana godaane setan. Bagaimana godaane dunya. Niku barang-barang sing mboten kene disamang nganggo mripat. Nggih. Mboten kene dirungokno nganggo kuping. Sebab niku barang-barang yang gaib. Artinya gaib ada tidak bisa dilihat dengan salah satu panca indera. Niki petunjuke guru mursyid. Mulane darane mursyid, guru yang bisa memberi petunjuk jalan. Iki kudu dicintai, kudu seneng. Muga guru ku digambarkan kalih Syekh Abdullah Asy'arani kaya dene petunjuk jamaah haji yang melaksanakan ibadah haji di malam yang gelap. Ora bapak aja mbayangno haji sakniki. Haji sak niki mun padang listrike mun bebas wat. Yeah. Mulai dengan mudun wonten bandara Madinah diantar teng maktab teng pondokan niku padang kabeh. Padang yeah. Diterno sampai maktab ngisah maktab diterno ning Masjid Nabawi. Diterno ini makam Nabi pun wadang dulu mboten peteng dedet. Perjalanan antara Madinah Mekah niku para bapak 490 km melewati padang pasir. Niki nek mboten enten petunjuk jalan nggih kesasar. Butuhnya petunjuk jalan. Lu wong-wong sing haji-haji di malam yang gelap, niki butuhnya petunjuk. Katane dan Madinah arane Muzawir. Nek wonten Mekah arane Mutawif. Niki menjadi petunjuk-petunjuk. Petunjuk perjalanan ada sendiri. Jenenge dalal ini petunjuk perjalanan. Tanpa enten petunjuk tersesat. Samantunuki jalan menuju Allah niku sangat-sangat membutuhkan petunjuk. Sopo guru mursyid niku sing berarti memberikan petunjuk. Nah sakniki kepastiane aran mahabbah. Wong niku kapane muni demen, mengku nek demen iku mesti taat. Wong niku nek demen maring guru mesti taat kali guru. Apa diperintah napa kali gurune apa kongkon poso? Apa wiridane sing istiqomah? Apa diperintah sekep khususia?
apa diperintah seget ngaji. Lu kapane perintai guru kaya ngeten wiridane sing isi koma dilakoni poso lakonono suluk bali seget ngaji seget khususia kok tidak diindahkan. Iku jenenge mboten cinta dateng guru. Nggih. Nek cintaku mesti manut, ora nek wong mboten cinta mboten manut. Bapak bapak. Nggih. Kula jenengan wis tau rabi. Sampe njanak duwe putu. Biyen upama gak cinta, bojo sampe di rumah napa ya gelem. Apa ya gelem? Padahal akibatnya itu wetenge belenduk. Weteng belenduk nek babar itu ya lara. Ya weteng, Bu. Lah kok manut mergo cinta. Nek mboten cinta mboten mungkin, mboten mungkin. Nggih. Para bapak, para ibu. Lah niki krana cinta, wong cintaku mesti manut. Jere cinta ibu dikongkon suloyo cinta mbeletek di kepastiannya cintaku mesti manut nek ora manut suloyo iku jenenge ora cinta paman khalafa dalilahu taha wangkoto'a sayuhu wahalaka sing sapa wonge kok nulayani petunjuk. Petunjuk iki pinter, petunjuk iku ngerti, petunjukku bener, Pak. Nek teng Surabaya liwate Mojo Agung. Lah kok suwaya ambek petunjuke, lah kok liwat Pare. Iku mesti ya bingung sesat. Kalau sesat akhirnya jadi rusak. Berusaha yang mau kecemplung jurang, berusaha iku nabrak, berusaha iku mubeng, kentean duit ketuaan bensin. Nggih. Niku jenenge halaka rusak. Iki petunjuke guruku ngene iki lho, petunjuke ngene. Ya. Lah kok disulayani. Ya sesat. Tur bapak, saiki ukurane cinta. Ukurane temen ing dalam oleh cinta guruku piye nggih ukurane iku lho standarnya nggih standarnya itu bagaimana cintane niku utawa barometer barometere temenan cinta guruku piye nggih yen niki mboten sakit dienggokno apa mon dibelokkan apapun tidak bisa. Misalnya kadung pulau cinta Romo Ejal, dibelokkan apa saja tidak bisa. Pulau bapak mengelakoni torikoh nyuku ngoten budane kata. Pulau bian di guru ya Ejal, dibelok-lok no, dibelantik ya Ejalil. Ngoten, dibelantik-belantik no. Kau mau jenengi ngeplek neng Yai Jalil. Mbe kersane, kersane. Loh bapak, dibelokkan apa aja. Sampai pun misalnya dihadang dengan pedang. Boten sampai minggu. Dibelokkan ambek duit, ora kene. Dibelokkan dengan ancaman, ndak bisa. Dibelokkan dihadang dengan pedang pun ndak bisa. Iku jenenge ukurane rasa demen. Rasa demen. Wong kok jenengan niku dibelokkan mbek panen ngono wis barok. Apa biasa ket ngaji meten ngaji panen yai. Loh niki iki durung didandangi mbek pedang. Turun. Isi didandangi mbek panen ngono tok wis gak budal. Monggo, monggo. Dipikir dhewe, dipikir dengan
secara sadar yang mendalam. Ditinggok nombi opo baik orang kena. Ada satu cerita. Ada salah satu dari orang ahli thariqah. Dan ahli thariqah niki mengaku benar-benar mencintai guru. Benar-benar mencintai konco. Konco di dalam melakukan suluk thariqah. Lan dheweke ngaku tidak akan bisa dibelokkan apapun. Walaupun aku disatru ambek wong-wong, disatru tanpa hak, aku tetap mencintai guru. Walaupun aku dihadang dengan pedang, walaupun aku dihadang dengan siksa, aku tetap mencintai guru. Berbapak sampai pengakuan ini tersebar di antara orang yang am dan orang yang khusus. Sampai-sampai piyambake ngucapkan syair di depan fukara. Berbapak nanteng kitab-kitab tasawuf nyebutno fukara. Niku wali, Pak. Sanes yang sing mboten duwe-duwe, mboten. Tapi wali. Ku wali-wali niku nyebut dirinya mesti al-fakir. Orang yang sangat membutuhkan pertolongan Allah. Sangat-sangat membutuhkan petunjuk Allah. Sangat-sangat membutuhkan ridho Allah. Iku jenenge fakir. Nek dijamakno fuqara. Oh, bapak ngenten tiyang aku karepe ngertawanduk min al-fakir Jamaluddin. Al-fakir itu berarti koyok-koyok cara bahasa ngono merendahkan diri. Tapi iku ngaku wali, Pak, sampean iki. Al-fakir iku sebutane wali. Al-fuqara. Iki enten tiang niku badu mboten disebut jenenge. Bono nyebut jenenge ku jenenge ngerasani. Mboten disebut jenenge. Namun tingkai tok sing disebut no. Lau adabuni kulla yaumin walailatin ala ghairi dhambin sar Rani waraditu Lau adabuni kun layaumin walailatin ala ghairi dhambin sar Rani waraditu. Aku demen ambek guruku, demen ambek guruku. Walaupun toh kau menyiksa aku setiap hari dan setiap malam tanpa dosa, aku tetap senang dan aku tetap rela. Nopo disiksa, disiksa supaya gak demen ambek gurune. Padahal aku tidak bersalah dengan masyarakat. Aku tidak berdosa dengan masyarakat. Tapi kenapa aku disiksa oleh mereka? Hanya karena aku mencintai guru. Aku tetap senang dan aku tetap rela. Keupamane para bapak. Keupamane. Kulo sampeyan iku atik berguru teng Tulungagung, tareka dipecuti mbek bapake. Ora sida budal kok. Gak bisa ngene tok wis gak budal kok. Pemane dipecuti. Jadi ukuran cinta itu sampai di sana. Sampai sana, maksud disiksa sampai tidak mencintai guru.
iku tetap mencintai guru. Para bapak niku dawuh. Akhirnya ada seorang murid yang cerdas. Seorang murid yang cerdas ini mencoba apa bener wong iku mencintai guru sampai disiksa pun senang dan rela. Wong sing cerdasku muni ngeten, kamu bohong. Bareng dilone kamu bohong, niki pol bapak atine kacau, atine terganggu. Terus lungguh tenger-tenger wajahku ketara. Pro bapak, wong iku nek bunga wajah ketok berseri-seri. Wong iku nek wedi wajah ketok pucet. Nggih. Wong iku nek malu wajah abang-abang. Nggih. Niku tanda-tanda ternyata setelah dilokno, kamu bohong, wajahnya berubah. Sing suwune ketok berseri-seri niki dadi pucet nggih para bapak. Akhire semua orang-orang fakir fukara yakni wali-wali niku insyaallah sepakat bahwa orang ini adalah bohong. Terus wali-wali niku dawuh ngeten, bagaimana kamu mengatakan itu? Bagaimana kamu mengatakan itu walaupun aku disiksa oleh manusia tanpa dosa, aku senang dan rela. Kamu belum sampai disiksa, dilok notok kamu bohong, kamu sudah berubah. Okay. Kalau kamu menyangga bareng setitik sudah tidak kuat, apalagi kamu menyangga disiksa. Setitik dilokno ku mung sak titik tok, Pak. Nggih. Kapan awakmu nyangga barang sing gedhe ni sak keneker wis ora kuat, apa maneh nyangga barang sing sak ton? Nggih. Akhire piambae terus lumangsa dan mengakui, "Oh iya, memang saya bohong." Ndak ngoten. "Memang saya bohong." Akhire tiyang niku terus jaluk ngapur dengan Allah Subhanahu wa taala. Mboten kira-kira awake dhewe selama itu upama kliru dalan, upama ora bener oleh nglakoni tareka, gelem ngaku nek aku bohong. Monggo. Nggih. Dipikir dengan sadar. Para bapak lan para ibu sedaya ingkang minulya. Dawe Asy-Syadz Asy-Sya'rani, kapane seliramu temen jujur mengaku mencintai, maka kamu akan mendapatkan semua kebaikan dan Allah akan memberikan petunjuk kepada kamu. Bapak, monggo kita pikir. Termasuk salah satu daripada kejujuran masuk thariqah. Termasuk salah satu daripada ketemenan masuk thariqah. Itu adalah tidak bi'at dulu sebelum bertobat dari semua dosa, baik lahir maupun batin. Monggo kita tingali, kita pikir awak dhewe. Nek sono pengen bi'at niki mun tobat napa dereng. Terus daftar bi'at niku mun tobat napa dereng. Kok mastani dereng? Lha wong mbek guru kumpen poso dhisik ya ora gelem poso.
Kono kok ngaku temen. Jadi berarti yang mlebu itu menganut guru buyuk. Anut guru buyuk. Nggih. Rok-rok asem, rubuh-rubuh gedang. Itu babi se aku sebelum, nggih. Sebelum janji padaku. Para bapak hatta yatuba min sa'iri dunub adhoirati wal batinah. Dosa kaya apa kalbi bati. Ngerasani sik terus. Apa maneh. Wong tengah-tengah ngaji ngene ngerasani. Apa maneh di luar ngaji. Kalbi bati bedene ngerasani. Wasur bil homri. Minum-minuman keras. Wal hasatilan terengki hasud wal hikti unek-unek elek atine ning wong liya wana widalik kapane dosa-dosa sing lahir kaya ngrasane kaya duadu berkata bohong ngombe arak isik seneng judi seneng rentenir iku jenenge dosa-dosa sing lahir dosa batin kaya hikti kaya hasud nggih kaya dene riya kaya dene ujub iku jenenge dosa-dosa batin niku isih durung ditobati sing ditobati kok banjur janji ning nggone guru biat iku artine janji nggih artine janji janji akan melaksanakan wirid sandiriya janji akan merasakan wirid qadiriyah. Ku jenenge janji, nggih. Jenenge janji. Para bapak, di semanten nugi tobat niku tobat, nggih. Dateng Allah Subhanahu wa taala tobat dateng sesama manusia. Sama manusia. Para bapak yang nglakoni thariqah iku koyo nglakoni salat. Masuk di dalam thariqah ilallah iku koyo dene masuk sajroning salat. Masuk sajroning salat niku kapane badane kuwi isih najis. Pakaiane isih najis, najis sing ora disepuro. Para bapak kok masuk di dalam salat salate batal. Nggih mboten. Masuk di dalam pekerjaan salat tapi badane najis. Utawa badane hadas. Nggih. Utawa klambine najis, utawa tempate najis. Najis yang tidak dimaaf. Para bapak, ya salate ya batil. Semunuko ana wong masuk di dalam tariq ilallah kok atine najis. Atine najis duwe sifat hasud. Atine najis duwe sifat kibir. Nggih, najis kono seneng rasane. Nggih. Iki semantun iki para bapak masuk di dalam hadratit tariq ini berarti masuk di dalam hadratillah. Masuk di dalam hadratillah niku sama kalian masuk di hadratillah. Artinya masuk di kawasan thariqah. Niki sama dengan masuk di kawasan ilahi. Kapane masuk di kawasan ilahi dengan membawa najis-najis batin. Dosa-dosa niki mboten saged semanten ugi masuk di dalam kawasan thariqah. Yo mlebu tapi yo ora ono asile, ora lulus. Nah, kalau bapak ini kecuali kalau memang setelah dibiat ambek kiai, kemudian ambek kiai dilatih
tobat, dilatih tobat. Oleh bapak nek gadus niki didi atok mari ngunut jul. Mari ngunut jul. Gadus ini pengalaman kita dateng tulungagung didi at bar ngunut jul. Jadi bagaimana caranya bertobat, bagaimana caranya, bagaimana kaifiahnya, bagaimana adabnya? Ngaji. Ngaji. Kapan yang guru mursyid mboten mengarahkan, mboten bimbing langsung, niki nggih ngaji. Tanten sing diwaca niki nggih ulama sing dhuwur-dhuwur biyen, nggih. Nggih mursyid-mursyid yang tinggi derajatnya. Iki padha mawon. Dadi kitab diwaca niku kali bimbingane mursyid iku sami. Nggih. Dadi nek upamane kok wis mlebu tarekat niku ben kok dereng tobat dereng apa? Ya sanepi ya tobat nurut bimbingan ngaji niki. Bimbingan ngaji, caranya bertobat bagaimana? Estune kumpul bolak balik nerangaken, tapi dhewe kecatet dhewe mboten. Wong mung kecatet mbuh wis dialakone mbuh durung. Iki para bapak. Nuwun sewu. Didhawuhaken kalian Sayyidi Ali Al-Khawas. Salah satu saking gurune Asyabulab Asakroniku jenenge Ali Al-Khawas. Ali Al-Khawas niki para bapak seorang guru musik sing buta huruf. Buta huruf niki maca mboten saged, nulis mboten saged. Ilmune niku langsung menambah. Ilmu ini langsung minallah dadi belak padang jembar atine ilmu nopo mawon masuk di dalam hatinya. Sampai pengen diparingi karomah-karomah yang hebat-hebat. Senati kuaturakan jenengan Asyik Ali Al-Khawas niki para bapak adus ning kali dijelah. Nggih. Teng kali dijelah. Niku kapane sakniki sebutane Kali Tigris wonten Irak. Nggih. Sak suwene adus ku cara sampean adus ning kali ku kira-kira pirang menit. Adus ning kali. Adus ning kali lho kira-kira pirang menit. Bagian nggih dicopot didelek gampenge kali adus. Upamane sak suwene adus iku seprapat jam. Iku adusi kula sampeyan suwi, muka kukur-kukur disik. Suwi. Lho selama adusi kali Al-Khawas niki jasadiku pisah. Enten sing teng Mesir. Nggih. Kula terangaken sing keterangan kula wingi. Nggih, arwah al-kumal, arwahul kumal. Itu dalam satu waktu bisa pisah pirang-pirang. Lihat satu jasadnya ku adus ning kono. Pecahane ku ning Mesir. Kaya Kanjeng Sunan Kalijaga pada waktu yang sama, yang satu menolong orang dibegal, yang satu menolong orang kemalingan, yang satu nolong orang yang diperkosa. Itu satu waktu. Dan para bapak niki ngingetan Ali Al-Khawas dalam satu waktu, waktu mandi, niki roh ini niki mujasad, metu jasate malih teng Mesir, niku rabi neng Mesir. Niki sampean delok Irak Mesir niki nopo nopo cedek, aduh. Lho, selamat dus ning Ali Al-Khawas ku sampe duwe anak telu ning Mesir. Nek anak telu ku mboten kembar mboten. Iki biasa hamil, bayek
mari ono suci, hamil meneh, bayek meneh. Iku sasuwene adus dhewe anak telu. Lah para bapak, dari situ maka tampak bagaimana kehebatan, nggih, Syekh Ali Al-Khawas. Niki termasuk gurune Abdul Wahab Asy-Syafi'i. Dengane dawuh tariku ahdillahi ta'ala kadukhulil jannah. Fakama la yasihu li ahadin min ahlil jannah dukuluha walai hakun li adamiyin kama marada fi sahih. Fakadhalika dukulu tarikillah azza wa jalla. Lalu bapak mulani wau tobat, tobat dibersihi. Yeah. Kapane dosa-dosa neraka rasani iku jenenge dosa yang sehubungan dengan harga diri seseorang. Kapane ngeler-ngeler ya harga diri seseorang. Yo di tengah-tengah kerumunan kok andum pamflet-pamflet enten gambare Husain Al-Habsyi. Apa PKS tidak tahu kalau istrinya Budiono Katolik? Nah, itu namanya ya, itu namanya kesalahan yang sehubungan dengan harga diri. Irdu namanya. Irdu. Ada kesalahan yang sehubungan dengan materi. Ya kalau dungan-dungan awai diwik ngaku si wong pinggir. Nalek ku dagang bin utang gak bayar pinggir. Non, nalek ku utang mes gak bayar pinggir. Ya jali, iki jenenge dosa-dosa yang sehubungan dengan materi. Iku kudu dibalek no. Selama itu wis wajib zakat, wajib zakat, wajib zakat ke orang zakat. Iku hae fakir miskin. Mbutuh riko tapi gak tahu zakat. Ngono. Padahal barang-barang sing kudu di zakat itu haknya fakir miskin. Kamu rampas. Kemudian mbutuh riko. Ya apa? Yo gak teko-teko nggon to. Wong mesine rusak. Para bapak, dawe Syekh Ali Al-Khawas dalane ahlillah ta'ala iki kaya dene mlebu swarga. Mlebu swarga ku gak bisa, ora bisa mlebu swarga nek wong iku isih duwe tanggungan haknya orang lain. Isih duwe tanggungan haknya orang lain. Apa biyen utang durung disaur, apa biyen ngapusi dhewe piro, itu namanya hak orang lain. Gak bisa masuk surga. Masuk surga kudu bersih. Lah jane bersih terus pundi? Ya kudu rela diumbah dhisik to. Diumbah teng banyu ya ora enak. Sing ngumbah diobong dhisik sampai bersih. Ya boleh ngobong umbuh iku setahun, ya umbuh sedino, ya umbuh sewu tahun, ya umbuh pitongewu tahun, tergantung. Tidak bisa, masuk surga itu tidak bisa. Tentang dosa-dosa kepada Allah, Allah itu maha pengampun, maha penyayang. Tapi sesama manusia, menteng lagi tidak wadhan. La yasihu li ahadin min ahlil jannah dukhuluha wa lay hakun bi adamiyyah. Fakadzalika dukhulu tariqil haja wa jar. Semono kapane wong iku isih duweni hak adami. Duwe dosa ambek padha-padha masyarakat. Nah, iku ya kudu ditobat dhisik dibalek. Balik no, dibalik no, nek is bersih, baru
masuk di dalam thoriq. Kalau sudah masuk di dalam thoriq, serahkan dirimu, yai kula niku kadah dosa, kedai kula niku dinapakno. Nah, ngoten. Sing peniku nate nggih diceritakan kalih bayi Dofir Trenggalek enten tiang keras niku tiang ati luweh nggih. Para bapak penggaweane napa ngerampok. Kita segeta ngerampok merkosa sing duwe omah. Rampok perkosa terus. Akhiri rame-rame ono biatan-biatan tolong aku melu biat. Tak melu biat para bapak nge. Terus suluk ikut dikongkon suluk manut. Suluk tegesi nginep. Nenggone pondok kiai guru mursid manut. Dikongkon manut suluk dan dikomondok. Baik pujian. Ya Hayyu Ya Qayyum, La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, La ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, lekuk pun ini. Kontol ngadet. Qayyum kok ngadet. Hayyu kok kontol lirik terus ngadet. Nggih, mbek yai dijundut dul. Pujian kok ngono. Tapi wong niki sing nguruhi tobat dalane tobat niku yai. Dul ngoten terus langsung silotek dingkluk merem caket pitung dino pitung bengi kaubah. Nggih. Pitung dino pitung bengi kaubah para bapak. Wes diwerono dosa-dosa kabeh, diwerono kabeh. Nih, jarene ndelok dosane kowe ndelok film ngono. Sing dadi lakon dheweke. Akhiripun para bapak terus tobat. Kene nyuwun tegusa ya Allah Gusti supados kula saged tobat-tobatan nasuha. Wiridan ing kamar omahe wiridan omahe dilebone perampok ya weruh menengae wong barang-barang kuwi bener perampokan ya ben disipuki gendhe dijupuk perampok ngene yo meja-meja diangkat lemari diangkat yo ben rumangsa iku ben tukon dhuwit saka perampokan ya untunge bojone kok gak diperkosa. Nah, para bapak niki jenenge taharahu. Illa in taharahu qabla dalik. Yeah. Kecuali kalau memang dibersihkan oleh gurunya, dari dosa-dosa itu sebelum dia melakukan thariqah yang sebenarnya. Para ibu dan para bapak. Terus niku gambaran-gambaran. Nah, sing masalah tobat niku nggih dosa niku warna-warna. Dosa niku enten sing tiyang kudusane dosa gedhe. Dadi tobat anil kabair. Saka dosa gedhe. Nomor siji. Nomor loro tobat anis sagair. Saka dosa-dosa cilik. Ana tobat anil makruhat saking barang-barang sing makruh. Tentu janiku sepihak krono geding ngambek ngerokok. Setiap ngomong makruh ku sing sampeyan ngelingi ngerokok tok. Lah ya iku kok ngerokok. Ya salatin ku ngerokok e gak tau putus entek cecet. Nyemet meneh entek cecet. Nyemet meneh. Baik jalan bisa yang ngono. Lu karepe santrimu hibin. Nalika suwanku ingkang.
Ya iku kok bareng mekruh kok terus saya gak laren leren. Ya iku ngelirik ambek guyu. Ambek guyu. Kula niku nek ngerokok rasane nikmat. Tapi mboten nikmati rokok. Nikmati ling Gusti Allah. Prayo api ngerokok tapi eling. Katimbang gak ngerokok tapi gak eling ning Gusti Allah. Ndok kro bapak iki. Jadi kapan muni makruh kon niku sing sampean ilingi rokok tok. Liyane rokok gak ilek. Padahal biyen niku jeneng bahasan jampes iku nek nulis. Nulis kitab Sirat Juta Libin sarai nggih karangane Imam Ghazali nggih. Nggih. Niku para bapak nalika nulis niku napa rokoke terus. Rokoknya terus. Kapan dia rokoknya leren, ngarangnya juga leren. Ditakoni kok ngerokok, aku ngerokok ku wajib. Aku rokok ku wajib. Berarti bagaimana hukumnya rokok liwat kondisi orang masing-masing. Itu ngomong-ngomong namanya dayo. Niku sakit tumak nina, sakit ajar praupani, so enak omongnya nek rokok. Niku rak rokok pun ngelentu, takutnya dayo muring-muring. Niku rokok ku wajib malih. Tapi ono bareng makro sing kita lakoni terus, neng mboten eling. Dianggap niku mboten makro. Kados nopo bar maghrib, omong-omong sakliyane bab pikir bab akhirat ngomong dunya megro sama ngomong apa bar mati nggih padhoi sak semono go luwe-luwe nek ngrasani tambah gedhe dosane kula jenengan mboten eling nek mangan kuwareken iku megro sedina mangan ping pira. Mereka kepingin wis mendeh-mendeh cik mangan meneh. Mendeh-mendeh cik mangan meneh. Kakian turu iku ya makruh. Kakian ngomong sing ora bareng haram iku ya makruh. Kakian ngomong-ngomong sing dene bab panenan. Bab opo kuno. Bab iwak, bab mancing. Neng rasane, oh haram jelas. Ku banjur jaluk ngapura saking khilafil aula. Khilafil aula niku nulayani sing luwih utama. Di nulayani sing luwih utama. Sing luwih utama ku piye? Sing luwih utama iku wonten aku klambi, ku klambi putih. Saura-urane klambi sing polos ketika sembahyang. Mbeko kapan nganggo klambi kok ora polos. Ya lek utama ya putih utawa ijo. Ora polos kok jleret-jleret. Niku jenenge ora utama. Sing utama iku sing putih. Ya, sing putih iku utama. Dan sholat yang utama siwakan. Yang orang siwakan, ya orang utama. Itu jenis khilaful aula. Iku ya kudu ditobati. Wong sing wis pangkate sakmono. Wong bapak khilaful aula. Khilaful aula ku nek cara Jawa gak elok. Gak elok. Gak elok ku khilaful aula. Misalnya kula niku sembahyang nganggo cono. Nggih, rambuté mboten dikupluki. Nganggo kaos oblong. Niku napa makruh? Mboten. Nggih. Napa niku haram? Mboten. Napa niku mboten sah? Nggih mboten. Napa? Kailo. Iku jenenge khilaful aula kailo. Ora bapak ngoten. Wong kuplukane kok lho. Wong sikilmu mbok sepatone ngoten ta. Sirahe gak ditutupi.
Loh, niku pas sembahyang maring Gusti ya ora apa-apa. Tapi nek sampe rambuté nutupi waktu sujud, nutupi bathuk, iku lantasé salaté ora sah. Iku haram, mutara muga ila. Ono bapak. Bayu tobat sapa? Sumamin ru'yatil hasanat. Ru'yatil hasan kur mongso amalku kuwi sabe. Dadi aku sodako iki amal kebagusanku. Aku sholat jamaah rumangsa ku amal bagusku. Aku haji, aku umroh rumangsa amal bagusku. Ngene ku ya dosa. Nggih. Dosa muwe wong sing dhuwur. Kok sampeyan enggak apa-apa ngene ku? Lah apa-apa. Wong sing dhuwur tingkatane tingkatan akhos. Wong sing luwe khusus merasa punya amal itu adalah dianggap dosa. Mulane wong ku tobat iku bertingkat. Kok didawaken kali ahli tasawuf min hasanatil abdur sayatul muqarrabin. Min hasanatil abdur jerene wong ahli syariat iku wis dianggap apik, dianggap apik. Tapi munggu wong ahli tasawuf iku elek. Napa kula jenengan sembahyang duhur iku kok jam loro. Niki munggu wong ahli syariat apik. Sebab apa? Wektune durung kebrojol. Apik. Munggu ahli syariat. Para bapak, munggu ahli syariat mari sembahyang terus wiridan asofumohaladim asofuladim tekon di toko subhanal sonoh terus metu ya wis apik to wis gelem wiridan titik tapi ku mung yubung ahli tasawuf elek elek wiridan durung sampe ndonga ku gak tutup padahal ndonga iku mohol ibadah ndonga iku adalah otaknya ibadah. Jadi kapane wiridan ora tutuk sampe ndonga, ku kaya dene ya oleh wong tapi gak duwe otak. Ya oleh wong ayu tapi gendeng. Ora duwe otak. Nah, para bapak, niki diantara wong sufi kalau wong ahli syariat. Jadi mungkin wong ahli syariat dosa cilik banyak dilebur ambek wudu, dilebur ambek jamaah. Mundiku yuk wis apik wong ahli syariat. Wong ahli tasawuf elek niku. Dosa iku mbok aja mbok reken gedhe cilik e dosa. Rekenen sing mbok dosa niku sapa. Aja mbok reken cilik gedhene. Nek jarene nyawang aurate wong liya iku dosa cilik. Nyawang rambute wong wedok liya iku dosa cilik. Nyawang kentole wedok liya dosa cilik. Malah aku engko jamaah wis ilang dosane. Ya nek jamaah mau khusuk nek ora. Nek ora khusuk ya pancet. Usin tadhiru kulub min adna sidunub membersihkan hati dari kotoran dosa iki sholat sing hakiki sholat sing hakiki sing atimi sholata lidhikri syarate lengkap rukunnya lengkap atine eling Allah niku sing saged mlebur dosa nek mboten nggih mboten saged. Para bapak, wah, ngawe contoh. Zaman Kanjeng Nabi enten anak muda, enten anak muda, yeah. Panjang jo anak muda, bocah nomku piye piye yo jenenge nom, lanang jenom, wedok yo jenom. Nganang mengku nyawang bocah wedok mentolong. Bocah wedok rumoso disawang.
ngoper pros neleng. Iso lakuni iso jentik-jentik ngoten, Pak. Jenenge bocah nom. Tapi coba aku gak tau nom, Pak. Jenenge bocah nom. Lunakane ape budha jamaah niku lho pecuk bocah wayu. Bocah kok wayu. Kok ya wajahe dibuka pisan gak cadaran. Manatan cekel cek dicoba. Cukup ngoten. Lho, akhire piyambak iku sadar rasa dosa. Badane sembahyang kalih kanjeng Nabi, terus matur kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula dosa, kula dosa. Kula pengen hatnya Rasul, hat itu diberi sanksi. Pengen beri sanksi ya Rasul. Nggih. Akhire ngoyok mboten mawon kanjeng Nabi terus dangu nyuwun pirsa, nggih. Dosamu apa? Bau ya suwon aku budal mriki. Bapak bocah itu wayu, mana tahan gusti? Kulocuk, kulocuk. Terus kanjeng Nabi terus dawo, temu ya wis sembahyang, sampun jamaah kelingan, ya wis jamaahmu lebur dosamu. Lingkung derajate syariat ora ngerti, Pak. Ora ngerti nek ngecup iku dosa, gak ngerti. Nggih. Ora ngerti rumangsane nggih rezeki ngoten mawon. Lah mulane kono gak ngerti, nggih digawe jamaah mon pun ilang dosane. Nah, para bapak, tapi kapan wong niku ngerti? Wonge wong sufi pisan. Apa maneh ya termasuk masuk durung supi ahli tarekat wis ngerti nek ngene ku elek ngerti ngene ku gak patut ngerti ngene ku gak pantes apa maneh ngarepe wong opo sawetuk mbok cekel mbok cupi kulo ngono iku nek wong supi sing disawang dudu cilike dosa tapi sing disawang siapa zat yang didurhakai. Sing dimaksiat iku sapa? Gusti Allah. Gusti Allah. Berarti sekecil apapun dosanya, nggih. Niki nek Allah nggih menggunakan sifat adilnya, dada dosa itu kecil. Tapi seberapapun besar dosanya, kalau Allah menggunakan sifat jamalnya, maka tidak ada dosa itu dianggap besar. Lho bapak menawi dipun terusaken. Nggih. Dawe Asy-Syaikh Abdullah Asy-Sya'bani. Ketahuilah bahwa orang yang selalu berbuat pelanggaran-pelanggaran agama, makan-makan apa yang menjadi keinginannya, kemudian selalu melakukan hal-hal yang haram, maka antara dia dan thariqah itu seperti bumi dan langit. Di bumi dan langit, maka jauh akan bisa berhasil. Kemudian dawe piyambake tidak asing lagi bahwa nafsu itu tingkah lakune, kelakuane iku ngaku-ngaku sing bohong. Ngaku-ngaku yang tidak benar iku kelakuane nafsu. Kapane nafsu niku kok ngaku-ngaku bener di dalam bertaubat padahal dia bohong. Maka
orang itu tidak akan bisa sampai kepada derajat yang dituju. Boten sakit sampai pada derajat yang dituju selama-lamanya. Didawarkan kalian Syekh Abu Ali Ad-Dakok. Abu Ali Ad-Dakok yang baik dawuh, barang siapa yang menghiasi anggota lahirnya dengan mujahadah, mujahadah merangi nafsu, zayanallah batinau bil musyahadah, batine akan dihiasi Allah, bisa memandang Allah. Dan barang siapa yang tidak bersungguh-sungguh di dalam merangi hawa nafsunya, di dalam permulaan perjalanannya, maka dia tidak akan mencium dari toriko ini satu bau apapun, tidak akan mencium aroma apapun, artinya tidak mencium aroma thariqah, mencium saja tidak, apalagi melihat, melihat saja tidak, apalagi merasakan, ini tidak akan bisa. Oh Bapak, lensak teruse, sak teruse, kapane wong niku merasa demen, mengaku demen nenggone gurune, iku kudu demen apa sing disenengi gurune. Kapane wong ku ngaku demen temenan oleh demen neng gurune, ya kudu demen apa sing didemeni gurune, kudu geting apa sing digetingi gurune, iku kudu. Bapak, kono sinten tiyang sing mboten demen kalih perantara, niku mboten saged demen dumateng ingkang dituju. Wong sing seneng kalih tujuan, iku kudu seneng maring perantara. Aku seneng nek kapan bisa teko Surabaya. Lah perantarane apa? Ya mobil. Kapan numpak mobil bisa teko Surabaya? Nek ora ya gak bisa teko. Dadi kudu demen ning perantara. Perantar sing paling cedhek Gusti Allah Nabi. Sawise Nabi terus guru. Terus guru. Jadi sapa sing demen ambek gurune, demen ambek nabi-nabine Allah, iku berarti demen maring Allah Subhanahu wa taala. Kowe bapak kapane wong iku demen ning gurune, iku berarti demen ning ngene Gusti Allah. Kapane demen ning Gusti Allah kudu seneng apa sing disenengi Gusti Allah? Sing diseneng Gusti Allah apa? Tobat. Dadi nek ana wong ngaku demen ning ngene guru kok ora gelem tobat, iku berarti gak demen ning Gusti Allah. Karena apa? Gusti Allah iku demen wong tobat. Kapane wong ku ora demen ning ngene guru, berarti guru ora demen ning ngene wong mau. Kapane guru ora demen maring wong mau, Gusti Allah ya ora demen ning wong mau. Kapane wong ku demen ning ngene guru, berarti demen ning Gusti Allah. Kapan demen Gusti Allah, demen apa sing didemeni Gusti Allah. Wonten surat Al-Baqarah ayat 222. Allah dawaken, inna allaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin.
Sesungguhnya Allah suka atau mencintai orang-orang yang bertobat dan mencintai orang-orang yang bersih diri. Ku demen. Nanti kapan nih demen yang Gusti Allah, demen yang guru. Nek demen guru, tanda-tanda nih demen bertobat dari dosa-dosa, dari kesalahan-kesalahan. Untuk surat Al-Qasas ayat 77. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Berbuat kerusakan itu artinya membuat kerugian pada diri sendiri. Berbuat kerugian pada orang lain. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuru. Surat An-Nisa 36. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang congkak dan orang-orang yang sombong. Innallaha la yahdi kaidal kha'inin. Sesungguhnya Allah tidak menunjukkan kepada rekayasa orang-orang yang khianat. Surat Yusuf ayat 52. Rekayasa rekodayane wong sing padha khianat. Padha khianat, mengkhianati diri sendiri, mengkhianati guru, mengkhianati Allah Subhanahu wa taala. Bapak sampe dalu nggih. Muga-muga kula dene sedaya kanthi berpikir yang sadar nggih. Muga-muga dengan terangnya hati menyadari kelepatan-kelepatan kita, kesalahan-kesalahan kita, kekeliruan-kekeliruan apa yang kita lakukan. Mungkin-mungkin kita sedaya selalu diampuni kalian Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbifan fa'na bi barakatihi wa dina lahusna bi hurmatihi wa amitna bi tariqatihi. Afati mina bibang fa'na ihim badina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqati wa muhafati minan zitani rabbi fa'na bi barakati wa dina lahusna bi hurmatihi wa amitna fi tariqati wa muhafati minan zitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi falatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi waladun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardud ilayya inda hajati ilayhi waladun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.